kewajiban nglebokno. Nglebokno kaya nek wong lanang dicarani siti-siti. Dinengeno nek menawa butuh apa karo Jimbo. Heeh, butuh apa kok karo Jimbo? Dilebokno nggih, Mbak nggih. Ya kaya kaya ora dilebokno sithik dicarani. Terus sama malih. Kowe di sana ngobrol mlebu metu. Metu. Oh ya kudu metu. Ora metu gak penak no. Ora penak. Lah iki metune jero apa njaba? Ya metune ning jaba no. Ning jaba. Pasae metu ki ngetokno kayane wong lanang mesti ngomong ana tanggane kesusahan ya dikono Jimbo. Ambil sedekah nggih. Ana mesti ditokno nggo. Sedekah mesti. Kak ngono ya gelem to. Ora gelem nebuka nek ketokne ya ora penak. Penak ta? Cok. Apa nek mau komplit apa ora? Terus apa Kita malih? loro ya? Arek numpak ambek nembuka. Lah sing lumah. Numpak ya dijelasno. Ya iya to. Masya Allah. Mbak Manten kalian Mas Manten iki bener kok tegese. Rumah atine wong loro kudu rumah. Aja duwe ajan apa-apa dirembuk. Oke. Rumah iki apike piye Mas? Saya ana masalah sithik. Dirembuk. Dadi atine kudu rumah nggowo. Nek salah yang aku salah, nek wong iki gak liwat coba kesalahan. Oke. Karek tok Cici. mengkurep Mengkorep. Ya betul mengkorep. mengkurep wong loro. Ngrungkepi eleke wong lanang iso ngrungkepi eleke wong wedok. Aja jumbar. Heeh, masa Ada tanggane. Wah bojoku ngene. Bukan rumah Ya aja ngoten niku. Nuwun. Ya kangen kamu mau bojoke Mas mau. Ya bojo. Aku ning Jogja. Memang keluarganya toko kunduran marah-marah orang gua apa soalnya. Meteran ning Japah ya, temen ning Japah ngono to.
Buat mulai napa mboten Mas?